Waduh. Eh, dulu ngono rek. Aja lah. Oke lur, iki proses ngumpuli iki OTW ya, karo kanca-kanca. Awas gas. Waduh. Iki se OTW ning sawah. Mula Karanggoro, Karanggoro iki. Kebangkata. Iki karo bose. Bos garek. Lur, kayak layane wis enek sing ngumpul ya. Proses pemasangan nih lur. Piye endi layangane? Drongku lho. Layangane bek e. Go. Wis ngumpul ge lur. Iki sik. Proses nalaini. Sendarene muni ra muni malah gak go. Nek iki wis sesuk pancet iki. Ini lho, ori. Kuwatae layangane. Jo iki badai angin. Wong ngono, Pal. Utahe wangi lho. Murah iki kak, gak kira ngelempet iki. Lek ngelempet ya Juli ora di 15. Satu ter. Lokasi ini luas sih. Sarung tangannya gini. Sarung tangannya kapan lu? Ini badai. Walah, ngeprank ini. Waduh. Eh, dulu mana rek? Rotok piring ngetan sini. Sukses sih lur, perdana untuk Green City ya. Man, loro ati.
tapi aku mesti nyemplung ini. Subscribe.